Areng Siadi ngucap kang kaya mangkono kaya pinecut kewanening pun Kakang. Ya, Yayi. Pun Kakang tanggap kang dadi kelebate tembungmu. Supaya aku madeg senopati matangake barisan Ngastina ora ngono. Syukur menawi panjenengan kraos. Ya. Dina iki pun Kakang bakal madeg suraning driya dadi senopati. Bagus. Sik. Mung wae Utari, mung wae. Nggonku bakal magut aning pabaratan aku kepengin nitih wujuding kreta Kyai Garuda Yaksa. Kamangka sipating satriya mono anggone nitih wujuding Kyai Garuda Yaksa ana madyaning pabaratan kudu ana kang dadi kusire. Lah iki kira-kira sapa sing wani ngusiri aku? Kula wantun Raden. An samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimbeng telenging kalbu kowe kuwi sapa? Kula pun Kedi Wrahatnala. Sik. Kedi Wrahatnala kowe iki rak guru tari to? Kowe iki rak guru tari ana ing keputren negara Wirata kene. Kowe guru olah beksa, rak iya? Nuwun inggih, lakar kasinggihan. Kamangka kowe kuwi sipating wandu, lanang ora, wedok ya ora. Kok wano-wani dadi kusir apa sing kok nggo piandel? Kula anggandhahi tekad kang sarta karikat badhe ndaramakaken gesang kula tumrap negari Wirata mriki, Raden. Apa kowe iso ngendhaleni wujuding kreta? Nuwun inggih. Mbok menawi kula saged nindakaken pakaryan menika. Kreta Garuda Yaksa mono ora sak baene kreta, ngono. Nanging kuwi yasaning para dewa. Ora bakal metu saka pagedhongan yen ora kanggo sarana magut ana rananggana. Inggih, kula saged Raden. Iso tenan? Saged. Kowe wani nrajang barisan negara Ngastina. Inggih kula wantun. Prasetyamu apa? Mboten namung bondo jiwa dalah raga kula badhe kula udhakaken kagem katentremanipun Praja Wirata. Lho punika lho Kakang Mas. Ing atase Wrihatnala niku sipating mandu utawi banci. Nanging mantun ngrabasing yuda. Kamangka Wrihatnala niku sipating wandu, lah paduka niku sipating priya, lah kok ora wani magut perang ya duwe kakang kaya ngono kuwi siin aku siin. Yo Yaji yo pun kakang wani Yaji. Ora butuh janji nanging bukti. Yo ayo Wrihatnala metu njaba. Ndak tepungake kelawan kreta Garuda Yaksa. Kedi Wrihatnala. Pak ya
Kurawa tamirah ingsun sawangen iki kereta Kyai Garudayaksa. Inggih Raden, iki kereta kanggo nrabas ana peperangan. Kowe wani tenan apa ora ngrajang barisan saka Ngastina? Inggih kula wantun Raden. Tenan iki tataane nyawa wantun Raden. Yen nganti kowe tumekaning pati kepiye Kedhi Werhatnala mboten badhe kula gondheli nyawa kula. Mati-mati yen belani negara Wirata. Bagus. Ingkal manjing ana papane dhewe-dhewe, aku bakal mlebu ana pagedhonganing kreta. Kula badhe manjing wonten papanipun kusir. Badhe kula gelak lampahing kreta. Yo Kurawa, maju Kurawa. Yo Kurawa, lah, Ngastina. Hey. Mundur. Welah dalah. Mendelong barisan Ngastina. Kaya ana kreta tek elok timen. Ing atase kreta mung siji bisa ngundurake barisan sing semono akeh. Sapa sing ngusiri kreta kok sajak trampil banget? Ya, Konangan Narapati Basukarna. Tibaning Traca Bala mbuh dadimu kowe. Kaya udan ning mangsa rendeng gumawaing marastra saking kendhenging langkap andadosaken miris sang senopati nenggih radyan utara Gya nglomba medal saking baking kreta tanggap sang kusir.
denger kiblatmu, Wim. Wiratnala. Aku mbok oyak njur kok banting ana lemah ki nalarmu piye? Aku iki anak ratu. Nggih, kula ngertos sing ngarani anak petik nggih sinten. Nanging patrapmu kang kaya mangkono iku lancang kelawan panjenengan ingsun. Panjenengan iku senopati menapa mboten? Ya, aku iku senopati. Prasetyaning senopati gelem mundur yen dadi batang. Sampun pecah napa dereng panjenengan? Ya durung kok mundur. Jenengan iku senopati nanging jerih getih wedi mati. Sapa sing ora wedi? Sapa sing ora miris? Nyawang panah sing drese kaya ngono kae. Nek pun wayahe tanggale niku nggih pun deres ngoten niku. Aja celometan ya. Iki mengko nek aku mati njur kepiye? Dikubur. Ya iki mbok nganggo reka daya wong piye ngono lho. Jenengan ajrih nyawang panah ingkang mawewu. Jenengan ajrih, aku wedi. Sak menika diwalik lakonipun. Karepmu kula senopatine Paduka Kusire. Potonganmu. Kowe kok arep dadi senopati iki sing kok ndelke apamu? Kula aturi mirsani Raden. Iki pusakamu tenan? Inggih. Kowe ngapusi. Kowe aja micake mripat melek, budhekake kuping tengen. Iki dudu pusakamu, no? Kowe maling. Kowe maling. Mboten. Kowe copet. Jal saiki aku tak takon. Pusaka telu iki mau apa bae jenenge Kedi Wrehatnala. Kyai Sarotama Pasopati dalah keris pulang geni. Alah genah yen iki. Iki pusakane putuku Janaka. Kedi Wrehatnala, kowe maling ya? Ngaku. Mumpung durung tak pecel ndiasmu. Ngene iki aku malih kelingan karo putuku Pandhawa sing wis 13 taun aku ora bisa ketemu. Wiwit lelakon Pandhawa dadu biyen. Pandhawa kalah satemah nganti saiki aku ora weruh halang ujure putu-putuku para Pandhawa. Oh, Janaka kowe isih urip apa wis mati, Nggir? Ampun nangis Raden. Raden Janaka menika taksih gesang. Apa kowe wis ketemu? Apa kowe wis ketemu karo Raden Janaka kok ngarani Janaka isih urip? Sampun. Ana ngendi papan dununge si Janaka? Mapan wonten Albaka. Ana gunung? Inggih Raden. Gunung endi? Mapan wonten Gunung Sakpejagong. Mosik to. Gunung Sakpejagong iki klebu laladan desa ngendi? Klebet desa Aduarep. Desa Aduarep ki kecamatane Kecamatan Omong-omongan. Kanjeng Hyang, oh, kowe putuku Janaka. Layak sak brebetan kaya si Janaka tinemune jebul tenan. Oh putuku. Lah banjur dulurmu liyane mapan ana ngendi kulup? Sedaya sampun mapan wonten Wirata. Kakangmu Puntadewa ingkang dados mantri Pasarageng Wirata salin asma dados Kakang Mas Tandha Dwija Kangka. Banjur si Werkudara ingkang dados jagone tiyang Wirata inggih pun Kakang Jagal Abilawa. Weh, lah talah. Lah banjur adimu kembar
Asesinglon Tantri Paladama Granti ingkang dados tiyang buruh ingon raja kaya wedhus sapi lan sak panunggilipun. Oh iya. Aku ngaturake panuwun ya Janaka. Nuwun inggih Kanjeng Hyang. Kula aturi sumene sawetawis. Kowe arep menyang endi? Badhe ngunduraken Kakang Angga Karna Basusena. Pangestuku sing nyurung lakumu Janaka. Malik Narya Palupi Surya Putra Narapati ngawonggo edan-edanan nalikane aku mentang wujuding Gandewa bakal nglepasi jemparing ana jemparing kang natas marang jemparinge Karna Basusena tegese sing manah kae keprigelane ngungkuli aku. Kamangka jagat ora gendhep loro sing bisa ngungkuli pangoleng jemparing iki ora ana liya kejaba mung bocah kae. Ya, yen tak wiyak saiki ndadak baleni paukuman 13 taun. Kasuwen leh ku ngenteni Baratayuda. Cah bagus. Eling-elingen ya. Sok Baratayuda binangun musuhmu kudu aku le. Saking Gudha Sakura kula yen atana mutusa Sang Sri Bisma ing Durna wonten dawuh Kakang Manemban kowe gurune wong manah nggih pancene kula gurune Painah wong manah iki ana panah ning patrape panah kok kaya wong sing lagi sungkem. Ngunjukake rasa kurmat bekti. Iki kira-kira panah nyasar apa pancen dijarak disengaja kaya mangkene. Lah kok malah guyu. Punika pancen disengaja, menika pancen dijarak Panembahan. Sing manah jagat boten wonten sanes. Sing saged manah kados wong sungkem ngaten iki kejawi namung putu kula pun jan. Oh wis.
Meneng. Dibatin wae ora usah diucapake. Tangan jenengan bibar nyekel napa wau? Ya bibar cewek aku mau. Oh. Malah Bisma kok wise. Wis enggal ayo bali Praja Durna, mangko lehake malepan. Palugana kuning lekas lu kita linut ing iki idung kangko wonten dawuh sinuwun bungah rasane ngatiku krungu kabar kang sumebar pawarta kang warata saindenging Wirata lamun to putraku Dara sing ngomong ngundurake barisan saka negara Ngastina. Nyuwun sewu sinuwun. Pamireng paduka babakan pawarta kala wau lepat lupute nggondi ingkang saged ngunduraken barisan Ngastina menika sanes ingkang putra pun utara nanging pun Kedi Wrihatnala. Abdi juru beksa ing keputren Wirata. Kowe iki ngawu-ngawu gawar. Wis cetha sing ngundurke barisan saka Ngastina ki anakku si Utara. Wrihatnala ki bocah wandu, bocah banci. Apa ya iso? Ora bakal iso. Kuwi bocah wandu, ora duweni daya kekuatan apa-apa. Kula namung matur witing klapa sak lugunipun. Paduka sinuwun Matsopati lenggah dampar keprabon dados Nalindra kedah ngawuningani pundi ingkang leres pundi ingkang boten. Ampun ngatos nampi kabar ingkang kabur sinuwun. He Kangko. Aja muntap dari kinetap duka yaya sinipi kowe wani mancasi pengentikaning ratu ya sing ngunturke barisan Ngastina ki anakku dudu Wrihatnala mudeng kowe wani wejang kaya dalang nuturi kaya kiai anggepmu apa derajatmu ki mung sak tukang sapon. Pakaryanmu mung nyapu pasar Wirata. Lah kok wani mbantah karo ratu biangsat elek kepruk paidon pecah biasmu kowe. Hut! Mutar kowe. Oh.
dosamu apa nganti nampa benduning ratu dikepruk paidon nganti bentet bathukmu teleweran getihmu ing atase aku iki menungso sing sajeke urip ora iso nangis ning bareng weruh kakangku dleweran getihe sebet rontang ranting atiku ajur mumur marasku kowe aja mati kuat-kuatno kangko Pandu bapakku piye iki lakone anak-anakmu Pandhawa oh dewa kebangetan leh mengurak-arik jagating Pandhawa Bilawa kowe ngucap apa Yayi aja mung gedhekake rasa pangresula yen Siadi wis duwe niat labuh dharma marang kawula munggahe marang negara aja arep-arep pituwase ya Di lan yen Siadi nyuwun adil aja njaluk adil marang Ratu Wirata nanging njaluk adil marang Gusti kang nyipta jagat syarate mung santosaning iman luhuring budi sarta temening panembah ora mung kowe Yayi sing nyuwun adil nanging kabeh para kawula bebrayan agung sak negara Wirata sing disuwun ora ana liya kejaba mung pimpinan kang adil kang sarta wicaksana sarta jejeking hukum lan pranatan nanging iki durung wancine ya Yayi mula pawelingku marang kadang-kadangku kabeh para Pandhawa aja jeleh utawa bosen nindakake laku dharma miwiti saka diri pribadi kinarya patuladan marang para kawula kanthi lelandhesan ngrajut rasa kabangsan ngreksa rasa kamanungsan